Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, la hawla wa la quwata illa billah, amma ba'd. Qala al-musannifu wa syarihu rahimahumullahu ta'ala, nafanallahu bihima wa bi'ulumihima fid dharain, amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kama ana syahawati lan kaya oleh sak temene pira-pira syahwat iku mumtazijatun campur bilah mil adami kelawan daginge menungso wadami hilan darai adami fasalatonatu syaitoni mongko utawi kekuasaane setan aidon kelawan mana iku syariatun lumaku filahmihi ing dalam dagingi adami wadami hilan darai adami wa muhitatun lan ngelimputi bil qalbi kelawan ati min jawani bihi saking kiwa tengene kolbi. Kala ngendika sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam inna syaitana sak temene setan iku yajri lumaku apa setan min ibni Adam saking anak turune Adam majratami ing dalam gon lumakune getih. Wayuh kalan dihikayahatake an sayyidina saking Gusti kita Yahya Yahya alaihi salam. Anak iblis sak temene iblis iku bada ngedeng utawa ngetok sapa iblis lahu maring Yahya. Walihi lan iku ing atase pira lan ing atase iblis maliku utawi pira-pira gantungan. Faqala monggo ndika sapa Yahya lahu maring iblis ma iku apa hadza utawi iki. Kala ngendika sapa iblis iku asyahawatu pira-pira syahwat alati yo syahwat usitu sodaya situ asitu kang buru sapa ingsun biha kelawan alati bani Adam ing bani Adam fa'ulima mongko dingerteni min hadza saking iki apa anal khaira sak temene kebaikan kullahu ya sakabani khair wasa'ada talan kebahagiaan iku fi mukhalafatihi ing dalam nulayani setan lan syahwat kala ngendika sapa Allah taala wa amma man khafa maqama rabbih wa amma man anamun tai wong khafa kang wedi sapa man maqama rabbih ing kedudukane pengarane iman an-nasi'ati 40 wa qala ngendika sapa al-Busairi Imam al-Busairi wa khalifin nafsa wa syaitana wa khasihima wa khalif lan ulayana sapa sira nafsa ing nafsu wa syaitana lan syaitan wa sihima lan ngelanggara sira ing nafsu lan setan wa in humalan lamun nafsu lan setan iku mahamdo kang ikhlasake apa nafsu lan setan ing sira anusha ing nasihati fatahimi mongko curiga sira al irabu tai irab iku takwa lafal takwa iku mubtada wa wa utai takwa iku mudhaf wal ilahu tai lafal alila iku mudhafun ilaihi mudhaf ilaih wa madarun utai lafal madar iku khobarul mubtada khobari mubtada wa huwa utai madar iku mudhafun mudhaf wa kullun utai lafal kullun iku mudhafun ilaih mudhaf ilaih wa huwa utai kullun iku mudhafun mudhaf wa sa'adatun utai sa'ata iku mudhafun ilaihi mudhaf ilaih wa tibaun utai lafal tiba iku mubtadaun mubtada ahwa utai ahwa iku mudhafun ilaihi mudhaf ilaih majrurun iku diwaca jar bi kasratin kalawan kasra muqaddaratin kang dikira-kiraake alal alif ing atase alif mananga nglarang utawa nyegah min tuhuriha saking ngetokake kasra apa ta'zuru angel wa rasun utai rasun iku khabarul mubtada khabari mubtada wa syarrun utai syarr iku mudhafun ilaihi mudhaf ilaih wa huwa utai syarr iku mudhaf wa habailu utai habail iku mudhafun ilaihi mudhaf ilaih wa rasun utai rasun iku khabarul mubtada khabari mubtada wa syarrun utai lafal syarrun iku mudhafun ilaih mudhaf ilaih wa huwa utai syarr iku mudhafun mudhaf wa habaila utalafal habailikum mudhafun ilaihi mudhaf ilaih majrurun iku diwaca jar bil fathati kalawan fathah niyabatan krana dadi kentingane lan kasrati saking kasrah li'annahu krana sak temen habail iku ismun isim layang sharif kang ora mung sharif wal maning utai kang cekah lau ketu isim nasor fisa ing sorof iku si khotu muntahal jumu isi khot muntahal jumu
wal alif lan alif wal alifu ta alif iku lil itlaqi kanggo mutlakake. Sebagaimana syahwat itu bercampur dengan daging dan darahnya manusia, maka kekuasaan setan pun sama, yaitu berjalan di daging dan darahnya manusia dan meliputi hati. Jadi kita dalam diri kita itu ada syahwat, yang mana syahwat itu campur atau jadi satu dengan daging kita dan darah kita. Ini satu yang pertama. Yang kedua setan. Setan juga yaitu berjalan di darah. Setan itu sebagaimana jalan di darah dan daging, dan juga meliputi atau mengepung hati kita. Coba bayangkan, kita itu digoda oleh syahwat dan setan yang menguasai daging, darah, dan hati kita. Kan berat kalau tanpa ada pertolongan Allah. Kita tidak bisa taat, kita tidak bisa meninggalkan maksiat kalau benar-benar tidak ditolong oleh Allah. Maka kita harus selalu berusaha mendekatkan diri kepada Allah, selalu meminta pertolongan supaya bisa memerangi setan dan syahwat atau nafsu. Karena tanpa pertolongan Allah jelas kita tidak bisa. Kalau kita dijauhkan ya jelas tidak bisa. Orang setan itu nafsu atau syahwat nafsu setan itu berada pada diri kita. Diceritakan dari Nabi Yahya alaihissalam, pernah iblis itu memperlihatkan diri kepada Nabi Yahya. Dia membawa gantungan. Ditanya oleh Nabi Yahya, "Mahadza?" Qala asyahawat alati asidu biha. Ini adalah syahwat. Yang dengan syahwat itu saya akan menjaring, memburu setan, memburu manusia. Fa'ulima min hadza anal khaira. Kita tahu bahwa semua kebaikan dan kebahagiaan itu dalam menyimpang atau tidak mengikuti setan dan syahwat atau hawa nafsu. Jadi sebisa mungkin selalu berusaha kita menghindar atau menjauhi dari godaan setan dan nafsu, karena di situ adalah kebahagiaan dan kebaikan yang sejati. Sebagaimana dikatakan oleh Imam Al-Busairi dalam Burdahnya, wa khalifin nafsa wa syaitan wa'sihima. Jangan kau ikuti nafsu dan setan, dan langgarlah keduanya. Meskipun kedua tersebut seakan-akan memberimu nasihat, maka harus curiga. Ketika kita ingin melakukan sesuatu, yang mana sesuatu tersebut seperti seakan-akan itu baik, padahal itu adalah rayuan setan dan nafsu, maka kita harus curiga dan berhati-hati. Contoh, kita akan mendatangi suatu tempat, yang mana suatu tempat tersebut adalah jelas kemaksiatannya. Terus pada hati kita atau pikiran kita seakan-akan ada yang membilangi, kesana kamu akan berdakwah, kedatanganmu itu akan memberikan kemanfaatan yang besar. Seperti itu harus curiga. Jangan-jangan itu adalah nafsu dan setan, yang mana untuk menjerumuskan, menjebak kita kepada kemaksiatan ketika kita diiming-imingi kebaikan. Itu harus waspada, harus curiga, seperti itu. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.